ora ana daya ditanggung kecapa saking Allah kang Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Duh, apa mah karo kaing Gusti Allah lumuntur kasembatan bisa sowan ngabiwantara mring arsaning para pepunden. Iya. Iya kuwi mau ingkang mapan ana ing Kecamatan Kartoharjo. Iya. Titi kalungguhan iki para kadang jemang ngaturake syukur mringarsaning Gusti Allah karena barokah kanikmatan hidayah lawan inayah kang wis tinampa ngono. Iya kuwi mau mujudake rasa syukur mringarsaning Gusti. Sapa sing gelem syukur? Ing kono Gusti Allah bakal nambahi nikmat kang wis diwenehake lan sapa ngufuri marang nikmating Gusti Allah ya nduk. Gusti Allah bakal paring adab kang luwih dening gedhe. Oh ngono mak. Gedhe ning gone ya kuwi mau nampa kapitayan marang kabeh para warga dina semengko kesepakatan para kadang demang. Oh ngono. Mapane ana wing kademangan gunungan. Ana ing gunungan kene ya mak. Iya. Papan ingkang prayoga ingkang bawira matur sembah nuwun. Kelawan panjenenganing Bapak Demang Gunungan Bapak Surata. Iya. Ingkang sampun maringi papan ingkang prayogi. Weh ngono ya, Mbak. Segenap kadang panitia iki ora petung kok, Nduk. Ngono. Jabatane Lurah Rita sing gayani dhewe-dhewe disangkul dhewe-dhewe kok Nduk ora kena iren. Wah, ngono. Bagian donga pasrahke Mbah Pencol. Wah ngono iki dayan ndumo apik mau dongane. Ingkang sabab menika nyumerpi ingkang cikal bakal cikalakal wonten ing gunungan lan daerahipun piyambak-piyambak para milu ndumo semerpi. Saget lanjangkung gesangipun para kadang demang wiwit menika ngantos lami-laminipun sampun wonten alang tunggal menapa antuk barokah ingkang sami lenggah sedayanipun. Ingkang angka kalih pisang sepangkep menika nyumerpi dhumateng asaripun Mbok Dewi Pertimah, pertimahipun para kadang demang. Sumawana kulawarganipun sedaya masyarakatipun sedaya pinaringe wilujeng slamet ampun wonten lalah tunggal punapa. Ngono iki Mbah Pencol tuweteh lho ayu suweneng wis ora umum. Iya. Matur nuwun. Juru pokoke juru ngabehi nduk sapa Mbah Jajar Mbah Eko. Wah elok. Juru ngabehi nduk wah dadi kumpulan kalau orang belum buat, dalangnya teko, itu kuabe dibuel ini, ngono, lah tenan tapi yai setiti, oh iya, orang kau yang Mbah Jajar, gue ngono, entran itu yang mapan yang warung, iya, bareng anu eh, lagi ngelang urung teko ini, wah sembah nuwun, ah sembah nuwun. Para kadang demang yen ora kleru ana 12 lho. Wah ngono. Ing antarané ya kuwi mau Mbah Kartowarjo, Mbah Mulyono, wah, Mbah Tarmuji, Sukawiti, Mbah Pamuji, Pencol. Wah ngono, Mbah Demang Mbak Sundari. Bu Sundari. Pak Yudi saka Ngelang, Pak Eko Jajar, Pak Surata Gunungan, Pak Akhirul Karang
Mojo ya Pak Joko Jendiro, Pak Sugito Mbayem Wetan wong ngono Pak Wardi Mbayem Taman beya apik nduk MC-ne ya Pak Poryanto sangka Merau nduk ya matur sembah nuwun mugi-mugi gedhene ngrasa syukur iki aja kapok ya nduk wong ngono iya manjing dadi rasa paseduluran ngene iki dianake persatuan dan kesatuan setiap tahun malah diayang kok nduk ngono iya ditumplek eblek dipusatke engko genti-genten genti-genten iya no piye nah nang gunungan terus nang ndi kono nang jajar ya terus nang ngelang terus mubeng nduk wong ngono ampuh kuwi ayang ayang yen ora rugi nduk ya sing rugi sapa aku ya sembah nuwun sowan ngadiwantara mring ngarsane para punden uga ana pangripor kadang pelawak wong ngono sembah nuwun bagya mulya kang jinangka gagah kang jinangkah ya sembada kang dinanta basuki ingkang kaesti nduk ya matur nuwun ya mak titik kalenggan kang badya mulya sowan ngadiwantara ana widyawati 1 2 3 4 5 6 ya janjiku kur 5 ya malah tak gawake 6 lho apa ora yo elok-elok kok nduk tenan sembah nuwun tasakuran bleh sapi ayo aku ngumun tapi gedene karo nggih nanggap wayang kok larang sapine yo ora dadi boyo ngopo nduk ayo barokah ing Gusti dana rasa dana driyah nduk wong marang ya ki mau warga masyarakat ya kabagian ki mau dimene warata sapa sing seneng sedekah ing kono margane bakal digancarake kang konang rejeki we ngono yen mak titi kalungguhan sawan ngadiantara mring ngarsane para punden yen awake dhewe ana kene iki wis marambah makaping ya nduk ngono sok mben ya ana njajar kono wo ngono terus ana klumpit sing cedhak kene terus ana Bali Reja ana ing Sekar Bojonegoro kono wo iya terus ana Caruban ya terus aku nganti tekan ya kuwi mau tanggal 2 September nduk tanpa prei ya alhamdulillah matur nuwun ya barokah ing Gusti kang tanpa upama sowan ngadiantara sadurunge tak aturke apa-apa luwe dhisik ya ki mau anakku genduk wedok sapa Lia Aprilia Suhana Vieta ya ngadeg Yumantara ngaturake tetembangan dedolanan ya sareng karo anakku wedok dhewe sapa Mbak Vivi Agatha ya Mbak Vivi Jumeneng sesarengan, jumeneng sesarengan. Ya, yo to, semati to. Jangan saiki kok manggo surep Dhata Pitana penontonnya mending ngantuk. Ngono dadi kudu wicaksana. Oh, ngono. Ngono ya mandang dadet-dadet ya. Ndang metu campur sarine terus metu wedang kopine. Ngono. Ya. Dok Liang, selamat malam Wilujeng Dalu, Nduk. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Limbok Biong Cangi. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah pangestunipun. Saya gedhi ketoke kok warek leh disuntik karo Pak Mantri. Jenengan apa ngertos? Percaya aku bojoku gedhe ya mergo kakean tak suntik kok. Nggih, alhamdulillah matur nuwun nggih. Nggih. Pinarak Nduk Lia. Kualik, Pak. Lah sekali-kali iki aku sing cedhak ngoten lho. Nggih.
Biung cange. Sehat selalu. Nggih, alhamdulillah. Putu kowe aja disiak-siake. Mboten nika wau bibar ningali reyok. Ya, alhamdulillah. Barokahing Gusti sowan ngabiyalan tolong ring asaring para punden ngaturake tembangan juga uga ngaturake tari. Wo ngono. Bajing loncat sak ora-orane. Ya, bajing loncat slendro kena pelek ya kena. Slendro to. Oke, slendro. Yen pelek wis kulino. Ya, garap slendrone. Yo. Coba yo. Api.
terima kasih matur nuwun. Ya, di leh dandan wiwit sak durunge magrib sapa lawake iki nang nang ditokne bahaya. Oh ngono. Lawake ditokne sik ya takne sik nganggo kiprah. Ya nganggo kiprah. Buka bonang. Ya buka bonang. Iya go ku ya iso kiprah. Engko bintang takon kiprah engko. Ayo. Buka bonang Mas yo kiprah yo. Yang biasanya serampat ini diwalik ya, ayo yo kena, yo ayo cak, monggo Duri Yeah.
ki sentas pentus. Eh lah, aku ki rugi bae nggowo dagelan gak iso omong. Sinten? Iya. Eh, omong. Lho, yang ngagumi kok. Wah, ya. Pangapunten. Pripun-pripun? Lah kula renoprak tapi dapakan kula ulo lho. Lho, kok kon kirap? Kiprah. Kiprah, kirap. Lah dapak aku ning kene iki dhisik iki ulo. Macan ngono kuwi iki. Lah iki ke? Iki mongkon dapak apa? Ki engke iki kiprah blendrong cara toprak biyen. Lah blendrong masa ulo kon blendrong. Dapak aku dhisik ning kene iki ulo. Nek ya luar biasa kowe nyatane iso lho. Wis. Ngene iki pentul kuwi wong pinter nggih ngono tenan kuwi wong pinter otake encer dadi joget apa wae iso ngan wah otake encer nganti encer wah nah. Aku metu kuping barang ya tul nah kuwi lho contone berarti oh metu kuping kok ngono apa goblok kok iso masa ngaturke gawe panuwun Mas Pentul nggih matur sembah nuwun Mak Jange Mbah Lurah wonten tlatah Kartoharjo. Kartoharjo. Nggih. Iki pikantuk nugrahane Gusti wujudipun tambahan syukuran. Syukuran. Nggih, syukur dhateng ngarsanipun Gusti Kang Merbeng Kawoso ngaten. Nggih. Merga jabatane tambah 2 taun. Nggih. Ning terlalu ngirit. Kok iso terlalu ngirit lho? Lah nyatane wong eneke syukuran dadi siji. Ngono ki mbok dhewe-dhewe. Upamane iki karepe perkelurahan. Nah, nanggap dhewe-dhewe. Nah, lurah 13 iki kudune ki nanggap dhewe-dhewe ning desane dhewe-dhewe. Lah mosok gabung ning gunungan. Terlalu ngirit. Ora maksa kok. Ayo sing bejo kowe kok ya. Iki ngene wae wis ngaturake syukur awake dhewe. Nggih, matur nuwun. Bentuk kepedulian peduli marang budaya. Nggih. Mekaring budaya wae nyembuh mring kuncaraning bangsa. Ngono. Luar biasa niki kedah dipun syukuri. Ning syukur niku nggih nek kaya lurah tambah jabatan niku asline nambahi mumet, Pak. Kok nambah mumet iki? Weh, omongan aja celap-celup lho. Nah, iki ora tebuk perkara tambah jabatan ning rasa syukur. Rasa syukur. Nah, ning gandengane kan niku to. Iya, pripun? Gandengane tambah 2 taun niku to. Lah kok mumet? Mboten enten gandengane bentuk syukur. Oh, bentuk syukur. Lah, syukur ngersanipun Gusti. Gusti kang berkawasa dipun paringi barokah anugerah inggih menika wau ketentraman, kebahagiaan. Lah, ngono lho. Miki anggarnya ke lambemu mesti mati lho. Lah duwe. Lah cangkeme terlalu ombo lambe lho. Lambe ngene iki sing kanggo sing kaya ngene-ngene iki. Nyata apa? Lho, ngene iki mengandung vitamin. Kok iso? Vitamin apa? Vitamin iki cara mbiyen iki tidak usah dikunyah langsung lep. Dadi iso lho. Pindone nek gunane. Apa? Nggo ngelapi diesel gampang resik. Sik, omonganmu ra penak, Dul. Kok iso nggo ngelapi diesel iki piye? Lah modele lambe kaya pel ngono lho. Paling kaya kanibo kowe. Ayo, paling ora iki kowe tekano saka Medion. Sowan wonten tlatah Kartoharjo. Kartoharjo. Iki sangumu kok Medion sing arep mbok parine Mbah Lurah iki apa? Sangu apa? Lho. Lah aku rene iki malah arep nyuwun arep njaluk malah kon maine Mbah Lurah nguyahi segoro goblok. Lurah wis do sugih kok. Nah, maksude iki ora kuwi Dul, ya ampun. Paling ora kuwi iki ora uwur ning iso sembur. Ula apa piye? Kok nyembur iki lho. Aduh, Pak. Iki menungso kok sapa kok nyemburi Mbah Lurah. Dongakno Mbah Lurah iki lho. Apa? Dongakno. Moden mau piye? Aku lho dongane keluarga kowe gak mandi blas. Lah kok malah kok dongane Mbah Lurah goblok kowe iki. Mbah Lurah sing cacahe 13 iki wene ana nggon maksude. Lah nggon sakmono bane kon menehi. Apa ora iso golek nggon dhewe? Kowe iki jan pekok kok nemen. Anu Mas Son, enten kabel sing lecet mboten iki? Ngapa? Bagi apa? Tanggo nyetrum cangkemmu iki lho. Lho, ora sanggup setrum. Piye? Kok nek wayahe nyetrum lak nyetrum dhewe. Maksudnya ora ngono. Mbah Lurah kanthi syukuran iki ya ta paham ora kowe? Paham. Paham to? Paham. Paling ora ki kowe iso ngregani Mbah Lurah kuwi lho.
Loh, lurah kok diregani sapi apa piye? Loh, 250 kira-kira oleh ora? Loh, loh weh. Kowe kok nyang cempel piye to? Lah kowe iki goblok lho. Aduh, piye iki? Anu, cara nek 13 mbah lurah iki sing enen syukuran, sing mapan ning gunungan iki. Oke. Iki supaya lurah-lurah kuwi iso maju piye? Bisurung lho. Surungen kok bunyi kok lan ngene. Kowe kok tak idoni raimu lho sesuk. Eh, rasa mbok idoni. Kowe aku mare emosi aku bengi iki. Rasa emosi. Ini lho Dol, dengan pagelaran malam ini, paham ora? Paham. Nundang dalange Pak Alek. Yeah. Sinden wonten cacah 6. Iki ketoke panggung ben iso murup iki piye? Dibong. Golekne bensin bakar dibong murup. Masalah kok sok goblok, Mas. Aku mbok yo iwangono omong, Mas, musuh gatel lucu siji iki. Piye no lho? Oh, iki repot ya? Eh? Repot. Aku biasanya repot titip lho, Mas. Lha iya. Maksudnya iki aku musuh caiki iki omong iki angel, Mas. Ora usah digarap. Nah, cocok. Aduh lagi. Angel kok dadak digarap, dagelan karo dalange kuwi padha kocloke iki piye to yo. Iki kon sok kocloke kuwi lho. Maksude iki se. Kowe nang ngarani dalange kocloke. Heeh. Kowe rumangsamu piye to iki? Kowe ngocloke wong sakmene mbane. Nah, kowe padha karo ngedanke wong sakmene akeh lho. Edanke apa ngocloke iki sing dadi? Kocloke karo edan padha. Padha, padha. Nek ngono sing edan yo ora aku dhewe. Lah sapa? Ya uga sakmene mbane sinden iki yo melok edan kabeh. Lah sebabe? Ngerti wong edan kok yo joget digameli disenggaki. Ayo. Goblok, goblok. Piye? Sing edan ora mung yoga, ora mung sinden, ora mung dalang, ora mung awake dhewe. Sapa? Klebu penonton iki yo edan kabeh. Lah ngerti wong edan kok didelok. Iya, nek ra ngono. Iki kan penonton iki ndelok krana wayang. Iya. Wayang sing nanggap sapa? Sing nanggap jenenge bapak-bapak lurah. Berarti bapak lurah terus iso yo. Ayo Munio. Antunyo cangkemmu lho. Ayo Munio Pak Lurah karo Lurah edan. Ora. Sapa sing ngomong Pak Lurah edan? Lho Pak Lurah karo Lurah nyapa? Pak Lurah karo Lurah iki piantun bijaksana. Kok iso? Ngerti wonge dan dikelompokke diingoni. Lho, ngono lho. Kok rumangsaku. Termasuk saiki tak tekoki. Piye? Nek kowe ngrebok wong edan. Wong edan iki tengere piye? Tengere? Heeh. Wong edan iki tengere omong dhewe, disaur-sauri dhewe. Terus? Nah, bener iki. Udo. Heeh. Udo iki wong edan genah. Oh, terus. Sobo pasar angel tambanane. Oh, dadi wong edan iki tengere omong dhewe, disaur-sauri dhewe. Terus Udo. Udo. Terus sobo pasar. Sobo pasar. Kuwi angel tambanane. Nuwun sewu Pak Lek. Nggih, pripun? Sampeyan dalang niki wau omong kiambak napa mboten? Omong dhewe mung dalangi omong dhewe sauri dhewe. Sampeyan sauri dhewe? Heeh. Berarti nemen. Eh, nemen. Nemen piye? Gedhe cilik wis rada edan. Tengere mergo omong-omong disaur-sauri dhewe. Oh. Nuwun sewu Pak Lek. Pripun? Pripun? Panjenengan nek adus ngoten nika kelamben napa udah? Udah. Waduh, awake dhewe ngututne wonge. Lah iya. Tribane nemen. Tekoi. Saurung anu nuwun sewu. Sampe nek bar dalan niku para esuk niku luwe niku sarapan nate sarapan teng pasar napa? Oh, kulino aku. Teng pasar. Sapa pasar to? Nggih, kulino. Wis jelas angel tambanane. Tambanane. Angwanane. Ternyata bengi iki dalange edan. Edan. Tul pendul. Dalem. Tak tekoni. Napa? Aku mau lak rene teko perapatan Karto Mojo kono kuwi. Mojo Karangmojo. Heeh, kuwi anu petuk wong stres. Wah, tak takon iki. Takon. Tak takoni gunungan niku pundi Mas? Jawabane kok ora. Ngono kuwi. Tak tekoni. Gunungan niku sing ngenten wayangan pundi dalange Pak Alek? Ora. Oh. Aku bingung ngrasake. Aku arep takon. Kowe ngerti jenenge Mbah Lurah Gunungan? Ora. Lah. Kota iki wae. Sik. Bentuke wonge biru, bentuke wonge, pawakane biru, pawakane. Pawakane? Nggih. Ketoke mirip kowe ya, Melan. Loh. Aku muni ora kok iso. Sik to. Mas Alek mau takon. Takon ning prapatan kono. Ning Karangmojo. Teko lapangan gunungane pundi? Jawabane ora. Mergo sing ditekoki wong wong edan. Terus bar kuwi sing nyanten wayangan niku lho, jawabane ora ngono. Mergo edan. Mergo edan. Lah iki petuk wong kuwi ora? Ora. Lah.
Iki berarti. Nang ngono sing petok kowe bleh. Hah? Sing petok kowe. Ora. Lah, aku wis barang. Ayo. Wis sewu buyatmi. Sampeyan petok apa ora? Wih, bojone dalange malah edan. Wis ngene, penake omong. Yoga kabeh petukan ora? Petuk. Wah, berarti kowe komplotane wong edan. Kok iso paling ora syukur-syukur, Pak. Syukur. Syukur. La ing sakartum la azidanakum wala ing kafartum inna adabila sadid. Wah, pedhot nak ngono kuwi. Pedhot pucet aku dalil pucet. Irunge mekrok, bathuke kembut-kembut, iki kupinge jlaprang. Ngono, tapi turunan demit kok didalili ra paham. Sopo ora? So.